Topan Mbak Sari jarene latihan drum. Apa bener nang kene ya? Jajal sih tak deloke. Aku kepengen reno tapi aku diseneni gurune. Ya nang kene wis. Wis ora awakmu mbek Topan. Aku mau aku suwe. Aku di latihan. Ya wis tak enteni gak apa-apa. Aja nakal lo ya aja nang dindi. Oke. Nasi iki kok main ngene. Lah, awakmu lapo ning kene? Nggone awakmu mang mbek Sari. Sari lo wis mulai. Ya wis ayo mulai mbek aku. Ayo nih. Tang ora pandang kudu trimo. Trim. Ayo bulan. Jalan. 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 Ayo pokoknya kudu menang. Ya. Yo. Ri Sari lapo wedok dolan neker. Wih, sapa wi? Awakmu lapo melok grupku? Mati wi sapa wi? Oh iya mati. Aku mati ya aku ning kene. Ya gak Nang putih. Jebrek jenenge. Nang Mas. Apa iki jenenge? Oh, kena to Sari nih, Bos. Di. Ayo wis apa wi? Oke, lah kena aku iki pokok. Sapa wi? Di kecokku, ilang nih. Kilo. Iki gak cukup. Kocokku lho apa meteor? Apa dua iku meteorku? Kopi. Sari roti. Menang gak aku? Dolan. Ah, sik gunune ya. Mulai gak PPA nih kok. Oh, tak pek aja nih. Ale
Ah, gantian sing putih, gantian ben gak pacaran. roti. Sampai bau. Bondo. Wong pro aku. Sari. Tiga. Bondone. Pan. Apa lah? Ayo budal sekolah bareng. Ayo.